sing sugih kersane para nayo. Sae nih sae. Wis enggal cinta. Nggih. Ayo prajurit. Demok gegerku kowe moh. Tak goncengke. Dek iki ora demok awakku kok. Lah demok apa? Demok pentil. Dadi teng gedebik ngene. Anyel aku. Anyel tenan. Kowe dadi tumenggong yen ora ana pamanmu ya ora mungkin iso dadi. Leh. An mboten apa-apa. Aku dadi tumenggong kuwi pengalamanmu apa? Kowe dadi tumenggong kuwi nek mung paitan. Pengalaman itu mboten penting. Nah, ya iki kan namanya jahe, nek ora mangan kok kenapa? Nama saja, susu telur nang jempol. Enak tenan iki. Ya karep iki kan untuk menghibur dia lho. Oh, ayo, nama tekapul. Nggih, bulane bulan batu tinggal. Diombe pesen.